Sawetawis menika punika Wergonayan Pakde Marjono nembe sampun sawetawis lenggeh sungkem kula sakanca katur. Sampun Pakde? Sampun. Yen pringkune
daleme pundi? Nyuwun sewu, Pak. Nah, Asmane Pak sinten nggih? Pak Pak Sudibyo. Sudibyo. Dalemipun? Daleme pundi, Pak? Munggang Sari. Munggang Sari berapa? Lah kepriwe wis sampean dene ora ngerti. Berarti Iya. pun kenal Darman nggih. Lah sampean kan anu artis dadi ya terkenal lah di mana-mana Aja mau antik ngono. dewek. Wong kan kemampuan manungsa ki lumrah ki ana watese. Matur suwun Bapak. Muga-muga lancar Mugi. rezekine. Mangke ngesake lagu napa, Ndek? Ya, ayo. Mugi berkah barokah. Amin, nggih, Pak. amin, amin, amin. Mugi-mugi sak kerja. Nggih. Lanjut. Lanjut.